Sami sakala kudu kiri kuping jetiping buntuting jelentar lumayu kudu lakune lintang abima sekti mobat mabit kaya tatik malunggur pindha guntur paraga. Wahyu Sandewa Putra base tambah Mas Bas base yuk yuk sami sakala pecut ya samandi mampu ing Batara anaken ardening ya guru rudening guru semundul ing antariksa kaping undharan dirgonjeng kaya cundha manik renget kang dadi semlebadini pindho jebol malawanging karo masala tangkep kumitir petitih wangata bugu kawah candra hadimuka kinebur ndut siblek kedobo kanyewandung kayewang samerebah pasulanya gawe gegering para widodari ingkang sami ngasiwata ing pandhalikaning Samoh Dipati Waraga. Wahyu Sandewa Putra sing las lo ardening goro-goro sang hyang jagat Girinata animbali wangkaneka putra ingunipun jering goro-goro apa kang dumadi sang bapa sang Giri juga kang dadi hawa sanga ngeningaken panca indriya panca golongan 5 indriya pangangen-angen amberat nafsu potong marakara sajuga niti karo mandhang pucak-pucuk ing karana anut jroning kayun tegese karep nglatih sajroning parutama waraga. Wahyu Sandewa Putra Surasudira janing kang tekeping Darmastuti sapa sing tumindak becik bakal tetekan salah tinemu sapa sing tumindak oleh kenawahyuning bakal sirna sirnayu merga ketaman kepecut sang sangga bawana minangka piyandelipun para sang bapa Jaya Wijayati kalis lir ing Sambikala sing nedya ngrusak isih kalah karo nedya dandani serang klojo makani bani Batara Waraga.
Nggih Sutresna kagum dalah putri ingkang termatan katuraken sugeng siang sugeng pinanggih malih saking keluarga besar Wahyu Sadewa Putra ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Bapak Kandhar ingkang siang menika saha wonten mriki panggenan nglipur pasugatan dereng mriki pasugatan kepada katur pripun ing studio 2 sampun siaga napa dereng Bapak medalipun tari kuda kepang 6 sak kembaran kados pundi babaripun para taruna mudeng wasana katuraken sugeng siang sugeng marasan ngantos ditipun aning pagelar sumangga konsentrasi bang Warogo Wahyu Sadewa Putra Wahyu Sadewa Putra Tedang sasana kanthi busana renenggo saking busana nika ataupun jare surat sedera jane karet kaping Harmas Tuti was oh oh ha yo os yo lo awas ya meja saking kanthi busana renenggo saking busana pira mandhap wonten samadyaning palunggun kang saprihane Netra Wayit Sinandra kadya sela Brekiti sela pangareng watu Brekiti kang wujud slemut lirit indus sapa lumaku sak gore watu baton ana pedhote awas lho Yo, as. Konsentrasi Pak Warogo Wahyu Sadewa Putra lumebet wonten ing pagelaran Jawi kang sami Netra kang marajuritan dong loro kadya karo kang prayoga nyerep bapak surane ing bali batala bebasan gedhe ya yo os jos os
Yo Halo. Oh. Ya. Was. Se. Lo. Jos. Os. Yo, os, lo. Wah, Yusar Dewa Putra Waraga. Hendrahe kang puspi tarung kasiliring samirana ngampre sakaragetung gungas kendanyong mawe raras ratmaning driya jegek tugu Sinokarto taping prajurit saking Kadipaten Bantarang ing sebat Kadipaten Ponorogo lumaku daton ana pedhote arsa tumuju Kadipaten Kediri sapelu badhe nanggeraken kusumaning ayu Dewi Sangga Langit kados pundi bebaripun para taruna munding wasana Wahyu Sadewa Putra jumangkah baris Biak siap siaga
Oh, yuk. Ah, ah. Oh, oh. Hello. Wahyu Sadewa Putra. Yes. Masih bersama Sherly Audio Production. Nalikane dek jaman semono sliramu setyo lantu anane mung tansah ngalem bono sasat ora nate citra mula aku terasa akimbangi tresnaku kino mati ora ono lintang kang sumunar amung tika papujanku sliramu pamit tugas ngayahi amre hayune sesami kon memuji karya Basuki sok kapan anggonmu bali patang dedet rasane atiku bareng keprungu kabarmu nyatane sing kundur mung layangmu ora ngira kana godho Wahyu Sadewa Putra. jarananku Jelas tenan. Aku
Os. Oh. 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 Apa atimu digawe saka watu? Apa batinmu ketutup gunung sewu? Biyen kowe kondo mung aku sing tresno ora bakal ana tresnane wong liya. Remo atiku ajore uripku tak ngomong ati ungkase umurku. Lara aku lara kelo atiku kelo nyatane saiki dadine citra besok kuyuk jroning uripku udane ning pipiku senabung jroning atimu nangis dari jroning Os. Look. ora kira ora kira biyen sana dadi nelongso nangis janji mengono lapi saiki pahit dadine. Os. Yuk. Yuk. Os. Katot digerak sikunipun kaping awara putra-putra. Eka mandhap wonten samadyan ing palugon kang saprihaning krangga. Aku matemi gerpaton baya putra ingkang selis kiwarengan jejuluk Dewi Sogolangit. Os.